Lah dalah lak tenan to. MBG dikorupsi tenan. Iki lho, dikorupsi karo wong telu iki lho. Sing tengah ki kepalane, sing kanan kiri wakile. Jos tenan Pak Prabowo. Oke angger sing korupsi sikat langsung celuk ning KPK ben dicekel. Jan wong telu ki nggapleki ya. Arep muni nggateli engko rada kasar bolo. Wis nggapleki ya. Nggapleki made. Kowe iki. Wayahe iki dikekne bocah-bocah sekolah mangane ben enak malah mbok korupsi. Karepmu piye jane iki? Gak wedi dijojoh linggis opo nang akhirat besok kuwi. Made. Ampun. Jan tenan wis. Takoni jempol jos Pak Prabowo iki. Asline iki Pak Prabowo ki niate apik. Tapi dihapusi karo ngisor-ngisorane kuwi lho bolo. Takoni Pak Prabowo ki sugih, pengen rakyat iki penak mangan bergizi lah malah dikorupsi karo kisorane ngono lho. Ngene iki. Takoni jos tenan Pak Prabowo. Ditunggu sing urung konangan wis langsung ae Pak Prabowo. Celokne KPK langsung dikecek ngono. Iki korupsine anu bolo. Dimarap dadi cara anu niki mungkin nek wong desa kaya aku iki gak ngerti dimarap ti apane. Dimarapi dadi regane iki diundakne bolo dilarangne. Ceritane pengadaan 21.000 lebih motor listrik. Motor biasa kuwi sing teko anu kuwi. Kuwi regane dimarap. Pengadaan sepatu dimarap. Umpama rega motor 30 juta iki umpamane didadane 40 juta bolo. Jadi sing 10 juta mlebu kantong. Ya kantonge wong telu iki to. Terus wong telu iki sedinane oleh 1M menurut informasi kok sebelah kuwi. 1M bolo. Edan teko SPBG sing ora lolos tapi dilolosne karo wong telu iki. Jadi wong telu iki oleh fee teko ngene SPBG kuwi mang sedinane iki 1 miliar edan, cuk. Nang kene golek duit 100 sampai silit keringetan lho. Jan ya Allah Gusti wis bener wis dikacak ae wis. Ditunggu liyane Pak Prabowo wis langsung keceken kabeh sing gak bener iki. Sing ngapusi sampane langsung kecek Pak Prabowo wis. Jan gapleki ya made telu iki. Nek gateli terlalu kasar bolo, gapleki ae, gapleki iki made iki jan wis. Ampun. Jadi tiap hari wong telu ki entuk 1 miliar bolo. Terus duwike lho mbok ge apa to made. Tak delok sampean ya wis tuwek-tuwek. Dilungkas ya wis mesti diceluk karo presiden donya akhirat pokoke. Ya Gusti Allah kuwi. Ampun.